Sukawati Raja Putri Magoda Ai Uya Uya Ai Uya Uya Bin
Tunggu diko hati-hati aja nganti lali ya cok. Was. Wah. Sakenane aku setya ngenteni suwung jroning uripku wong sing tak tresnani tega rasa kangen tak ampet jroning dadaku moga bisa dadi tamba liwat tembang kangen iki monggo Kadang Widiwati kepareng atur langgamipun ora kudu tembang kangen lho nok dawah menapa nderek monggo nggih menika ingkang sampun pareng rambuh monggo kalian kepareng hangejapi pasugatan ingkang sampun samapta ya ayu diaturke langgame apa no? Lenggah riyin mawon nggih. Nah, aku nek swaya ngadeg lak ngadeg. Monggo nderek. Sing hati-hati ya Cahayu. Kalau lelah Halo
Ngigam Sari. Janji wilujeng lelenggahan kunjung dumateng pepunden saha sepuh ingkang sampun keparengan rawuh. Alhamdulillah berkahipun Jaiso la oh ya ya sos jagat raya Halo lah. Ya. Just.
Saben-saben mapan Moga kalian kepada lelegahan kanthi suka dinyanyi penggalih buat rekan-rekan mangke sini kudu kadang-kadang RD musik ingkang mijil saking Jurbong Jurejo. Enggak kayak alumso. Ya nganggo angkleh nganggo irama. So. Nah. Ya sosok ya sosok so ya sosok. So. Saben-saben mapanku. Saben-saben lo. Saking kadang-kadang RD Musika nuwun kawula nuwun kanthi apa payung budi rahayu kanthi nambaran trapsila ing budi luhur mugi karahayon kawilujengan kasarasan kajiwa kasarira pepundhen kawula Bapak Wardi sekalian Ibu lumeberipun dumateng kula lan panjenengan sami. Amin ya rabbal alamin.
Saderengipun kula kepareng matur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kawula nuwun kunjuk dumateng sang para pepunden kini sepuh aji sepuh ingkang tansah agung mastuti pepoyaning kautamen ingkang kawula bekteni. Kunjuk dumateng para satriya satriyaning praja ingkang pinangka pandham-pandheming kawula dasih ingkang pantes nudarsana. Kunjuk dumateng sang para tamu kakung putri ingkang satuhu bagya mulya ingkang kawula hormati. Saderengipun sumangga kita sareng-sareng unjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa katitik wonten ing radri kalenggahan mangke kula lan sami tansah pinaringan karahayon kawilujengan saengga saged rawuh makempal sahadi praya paring panjurung doa restu dumateng Bapak Wardi sekalian Ibu Parmi. Anggenipun pareng misuda Mas Bagas Setiawan kalian Kusumaning Ayu Arindi Puspitarini mugi tansah manggih karahayon manggih kawilujengan. Amin. Shalawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamunduhan ini sepuh ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian kula sak kadang seni paguyuban campur sari ringkes saking kadang-kadang Rudi Musika ingkang kepareng sowan makarya sareng kalian Rudi Audio kanthi pangarsa danipun Roko Mas Lugiman. Wonten ing dalu mangke sinungguyu kadang-kadang Widowati ingkang kepareng sowan menika wonten Mas Ayu Ferry Damayanti ugi Novi bisa boleh Ayu ya no nggih Ayu mijil sange pundi no Ayu mijil sange pundi babatan oh tak kira babatan semen babatan Pangkur nggih made in Pangkur menika ugi wonten dalu mangke sinengguyung kadang-kadang Mekar Multimedia 2 nganggo 2 live streaming mangke saged mirsani ulang lewat channel Mekar Multimedia. Dados wonten dalu mangke dipun live streaming wonten YouTube ngaten nggih. Pramila kula sakadang kepareng nuhuni pamundhut saking Sohibul Bed nyuwun tambahi pangestu mugi rahayu widodo ngantos paripurna. Kula ngaturaken sugeng lelenggahan sinambi midhangetaken mitamirsani kados pundi godhekipun para kadang Rudi Musika. Rudi Musika Mas apa wis lali sliramu yen semono yen kalaku Mas wis suwe
jo jo jo. Matur semanut kadang-kadang Rudi Musika ingkang wonten ing kalenggan mangke sampun. Halo Lela. Nangis sakjroning ati nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambet karo sapa tasuwun rena lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bisa kumpul kaya doe nguni. Tahunana widanana tak enteni ing pucuk ing tresna Halo Lela.
Jo. Digarap jaiponge ya Jo. Oh ah, oh oh ah. Sing hati-hati ya, Ben. Nangis sajroning atiku nalika sliramu mandek sih. Ber. Aku lak wis Ketok iki kondo. Roro ki manyut ngono pikirane Ora. tekan ndi ngono lho. Kowe iki nek nyanyi, kowe Piye? madhep mengarep, aja madhep mengguri, madhep Lah, ya. mengguri bledru kabeh. Kowe Bahaya. madhep mengarep. Sing mbok eling-eling apa to? Sing wis ya wis lho. Rasa mbok ungkit-ungkit. Aja mbok ungkit-ungkit. Ketoke anu mau duwe kumbahan lali ra juntas. Apa wong las-lasane keri siji. Oh las-lasane garis siji. Iya, bablase sih. Sepira-sepira. Tasuwun rina lan wengi. Lho. Sampun katur.
so jaiponge digarap so sampun katur Halo lala lo inang karo milo
dandan lho, ora Ah. teko. Lah lamun semayan ki beda. Lha piye to? Heeh, Jajal dintane dibukane dintane WA-ne. ning pangkur malah teko wadungan. Lah iki mlipir sik ya mesti. Niki alhamdulillah ya nok nika Nggih. nika kepareng lelenggahan dan juga semangat untuk rekan-rekan rukun Rahayu. Nika mboten kalenggahan mangke jan luar biasa nggih. Sigra ya nok. Ya iki kari sithik ditekke sik nak Cahayu. Janjane kowe ning endi gelaganmu saja nyurigani hatiku kencan karo wanita liya. Asik Nggih, lali janjine. lali janjine. Heeh, dipun. Yuk satu persembahan dari rekan Rudi Musika. Spesial untuk istri tercinta. Dasar wulan dadakan
Dipun ajeng lho Mas Bagas. Mas Dipun ajeng. Bagas.